Dino iki ceritanya aku masak sayur bening terus sambel penyet tempe karo mie dicampur ambi sawi guys koyok ngene enak era pakat. Hai guys, piye kabare dino iki? Muga-muga apik-apik wae ya. Yuk kancane aku masak-masak. Nek kene ceritane aku ape nyayor dong telo rambat dicampur ambi apa jenenge? Bingung kan mek ngisi suara kayak ngene. Dicampur ambi labu putih alias waloh putih. Terus nek kene aku yo ape ngukusno bawang brambang lombok terus tak nggo mecel tempe. Lanjut nek kene aku gawe bumbune iki mek bawang brambang terus tak kei lada bubuk nggo gawe mie si bocilku. Terus nek kene aku ya wis ngodak ngaduk mie terus mine iki manggo mie burung dara ya guys. Terus nek kene iki apa sawine wis tak gosrang-gasreng bumbune tak gosrang-gasreng dadi siji terus iki tak kei banyu saiprit. Terus bariku digosrang-gasreng neh ben rada setengah mateng terus lanjut iki dilebokno mie sing wis tak godhog mau tapi mine iki mau rada atos guys. Mergo apa? Ya kurang medhok ngono lho. Iki mine wis mateng lanjut aku ape nyambel tempe penyet yo guys. Terus alhamdulillahirabbil alamin iki menuku wis mateng kabeh guys. Matur nuwun sing wis do nonton. Sampai ketemu karo videoku sing selanjutnya.